Lila nono pamit mulih meski kula yen dudu jodone mugi ngalun atos sulit wong kang bisa ngladeni slirane pancen abot jroning ati ninggalika wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula sademo lampahi wong semene atur puji karya Raharjo sapungkure aja lali asring kirim warna para bapak, para ibu, adik-adik sekalian, para penonton, saya mohon minta minggir sedikit aja. Minta minggir sedikit aja. Jadi Bapak Sutris khawatir kayak waktu main di lapangan sepak bola Sungai Sidang. Ada terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Jadi saya mohon untuk adik-adik, bapak-bapak, ibu-ibu mohon minggir sedikit ya.